Arum-arum lumerang Banjaran Sari Karena nyangking nanyanding kembang Arum-arum lumerang Banjaran Sari Alon toto lenggairo risang Raja putra Makidupuh Silastawa Katuran pambagya rawuhipun Ndara kula ingkang minulya Ndara Regawa sekalian garwa kalian Ndara Lesmana Widagda. Iya Kakang Semar, iya Ki Lurah, iya Kakang. Kaya ora ana sambikala praptaku. Nggih, syukur bejo sewu.
Ndara kula tetiganipun kepareng rawuh wonten ing rompok kula. Lah menika wau estunipun saking tindak pundi menapa badhe tindak pundi, Gus? Ya wale-wale apa? Pancen aku merlokke tumeka nang papan kene Kakang Semar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Lah sak sampunipun satata lenggah keparenga kula nyuwun prisa panjenengan rawuh wonten mriki kagungan kersa menapa? Ya jatine mung kangen kapang karo Kakang Semar. Oh ngoten. Kakang Semar iya. Matur nuwun. Dene Semar nala Gareng Pitruk Bagong ming gedibal 17 ning panjenengan kapang kangen kalih kula. Kakang Semar Badranaya iya. Diajeng rekyan Warasinta. Nuwun wonten pangendika ing adhawuh Kang Mas. Diajeng rekyan Warasinta mau ngendika Presana kembang megar mongko mbabar gondo amrik ana sisih ngendi diajeng wonten ngandhap menika wau Kang Mas. Lah kok malah aku dhewe klepyan ora tak pethikke. Yen pun dados menapa mangke nggih saged to Kang Mas. Iya nanging rak ya upama jeneng sira Yayi wis kepareng ngasta kembang rak bisa kanggo panglipur supaya rena penggalihe. Pun dados menapa mangke kemawon Kang Mas, mangke menawi sampun kundur mengker saking papan menika rak gampil anggenipun methik. Prayogane apa dipethik saiki? Ya wis prayoga tak pethikke wektu dina iki. Mboten Kang Mas, sampun mangke kula piyambak ingkang badhe methik. Wong namung caket kok Kang Mas. Dipun prayogakno anggenipun lenggah kalian Kakang Semar sak anakipun sekaripun kula pethik piyambak kemawon. Iya diajeng rekyan Warasinta. Kepareng sawetara ya Ki Lurah, aku arep methik sekar. Nggih, monggo. Sing atos-atos dalane rada lunyu. Iya ora dadi apa. Kepareng rumiyin Kang Mas. Apa karepen didherekke Dimas Lesmana? Mboten sampun kancingipun satata lenggah mriki Dimas Lesmana ketingal sayah anggenipun tindak menika anggenipun melampah nderekaken Kang Mas Regawa kaliyan ingkang rayi kula. Iya kono diajeng tumuli pethiken. Inggih sentika. Mengko dhisik ya Dimas Lesmana pun Kakang Nedya methik sekar. Inggih Kang Mbok. Dimas Lesmana. Kula Kang Mas mara nyaketa pun Kakang kene. Inggih. Kakang Semar. Kula Gus. Aku ngadhep ana ngersane Kakang Semar iki sejatine ana perkara. Wonten perkawis. Iya Kakang Semar. Kanjeng Rama Dasarata kedadak nandhang gerah kaya ilang pengangen-angene. Nggih. Ingkang mangkono iku mau aku banjur nyuwun prisa ngersane Kanjeng Ibu Dewi Sukasalya, Kanjeng Ibu Dewi Ragawati. Aku nyuwun prisa jebul sarana kanggo waluyane Kanjeng Rama kuwi aku didhawuhi leledang ana madyaning alas. Nanging bareng aku bakal budal Kanjeng Ibu paring nawala. Nanging nawala iku kena tak buka yen wis adoh saka kutha raja negara Ngayodya. Bareng tak anggep wis rada adoh lakuku, nawala tak buka. Isining nawala seratane Kanjeng Ibu. Ana pirang-pirang lembar wis bisa tak waca, bisa tak mangerteni surasaning sastra. Jebuling kono. Nalika semana Kanjeng Rama tau sumpah prasetya karo Kanjeng Ibu Dewi Kekayi. Duk rikala Kanjeng Ibu Dewi Kekayi bakal dipundhut garwa, saguh nanging duwe panyuwun. Panyuwune keng Ibu Dewi Kekayi rikala semanten menapa, Gus? Yaiku ingkang gumanti kalenggahan ratu kudu putra ingkang mijil saka guwa garbane Kanjeng Ibu Dewi Kekayi.
Mongko wektu kepungkur Kanjeng Rama paring dawuh marang aku supaya aku ingkang jumeneng ratu. Perkara kamukten negara Ngayodya tiba nung tangane Dimas Subranta, aku rila lair trusing batin. Nanging mung Kanjeng Rama ingkang gempal penggalihe merga upama jumenengke Dimas Subranta nanging wis kebacut wara-wara aku ingkang bakal dijumenengke. Banjur yen to aku ingkang kudu dijumenengke, mongko Kanjeng Rama rikala semana wis tau janji karo Kanjeng Ibu Dewi Kekayi. Senajan Kanjeng Ibu Dewi Kekayi ora ngucik perkara kuwi, nanging rene isih ana seksine. Mula yen to nganti gejoderan ora wurung tetel kasatriyane Kanjeng Rama minangka jejering ratu, ora bisa netepi nyekel prajanji ingkang wis kaweca. Banjur ana ngendi lenggahe sabda Pandhita Ratu, Kakang, aku kudu ditundhung saka Ngayodya. Aku ora rumangsa susah, aku ora rumangsa getun geduwung, nanging ingkang bebeda atiku merga aku iki kudune nanggung kamulyane Dyajeng Rekyan Warasinta iku putraning Narendra, banjur kudu kesurang-surang uripe. Kuwi ingkang ndadekke bingunging atiku Kakang Semar. Semareka den prayitna semurire seka balik eko balik titiyoni gondayani trisanya purnama sasi. Wah, jebul kaya ngoten niku lelakone. Iya Kakang. Lah terus keng garwa Rekyan Warasinta kedah prisa perkawis menika menapa mboten? Aku ora mentala ngendikake perkara iki marang Dyajeng Rekyan Warasinta, Kakang Semar. Mundhak dadi nelongso rasaning pamikir Dyajeng Rekyan Warasinta. Wah, nggih pun sakniki nunggu tekan wahyaning mangsa kala. Sesuk nek kira-kira kahanan pun lerem, ingkang garwa diparingi prisa, aja nganti ana perkara sing ditutup-tutupi. Perlune nek pun ngerti lelakon sampean kaya ngoten niku, keng garwa luntur katresnane napa mboten. Wingi-wingi Rekyan Warasinta niku mang pundhut garwa niku gelem merga mestine mbok menawa duwe pangarep-arep rening panjenengan menika putra ratu, dasare putra mbarep niku calon gumanti ratu. Rekyan Warasinta tresna kalih sampeyan. Lah ning sakniki nek upama lakone niku pun ganti. Sampeyan wis ora duwe panguwasa negara Ngayodya, Keng Rayi Sinta menika isih tetep katresnane napa suda napa malah ilang katresnane. Lah niku mangke angon tumeka titiwanci wahaning mangsa kala. Supaya katresnane keng garwa niku tulus, aja nganti purwane tresna merga duwe kekarepan ning bareng saya suwe ora ana sing diarep-arep, ora ana sing diame-ame, terus ora tresna. Lah niku tegese tresna dudu tresna ingkang sejati niku ora kena dilabuhi kaya ngoten niku. Kakang Semar ya. Semar ki ndermimil marake aku kelingan lelakonku ya, Truk. Barang lelakonmu ya aneh. Bojomu sida njaluk pegatenan, Gong. Wis rampung. Wis putus gek Januari kae. Oh. Jan wis trel tenan saiki. Ayo tak terima-terima kene wong wedok kang wis ora tresna ya wis kepiye meneh. Wis ora tak labuhi. Tak peksa-peksa nek wis ora tresna ya wis luweh. Pokoke sesuk golek liyane. Nah iya. Nah, ya sekarang.
Dadi kowe ya duwe lelakon kaya ngono Bagong. Nggih. Apun riyen kula lelakone sing kaya ngoten niku mboten napa-napa kula kancani. Nek upamane nganti ana perkara sing ora dikarepke kaya ngoten niku. Ya ingkang gedhe pangapuramu nek aku nyocok atimu. Mboten napa-napa. Nek kula ngoten nek ana kancane masuk marai setambah remen to. Ben sah perlu mas kuwatir. Kula niku wong rila legawa. Pisah ro bojo ya semen. Anak malah kala mangsane dong melu mbokne, dong melu kula. Kowe nek upama anakmu kangen karo kowe terus diterke ngidul kae. Engko anake iki anakmu iki dipethuk karo mbokne apa kowe sing ngeterke? Ya sing ngeterke ora urung ya aku. Ya mlebu omah ora menang pojok desa kae tak sawang saka kaduan. Kono mulih. Wah, aku ngeres temen. Aku kecene ora ketok wonge saiki iki. Wong aku ming mancat nanggon emperewe aku mungkur gebyuri banyu kok. Apa ora dianggep ora karu-karuan ta aku jajal. Ku anggepe nek aku teko ngono ki njur kaya ketekan pegebluk apa piye ngono. Suwiyah-wiyah. Ning muga-muga sesuk njur atut-runtut meneh ah. Wis tak seranani adus nang sendang kok. Besok muga-muga terus timik-timik golek yaku. Sesuk lak terus kok kaduan kae wis bengok cara kaya anu kae lho kaya putri kraton kan dasare putrine kemayu terus ngaturi keng garwa ngono kae. Anak ya piye? Ayo nek apa putri sing lanyap kae yo sinuwun ngono ta. Ayo nek ratu putri Prameswari nek kowe wong cilik paling-paling nek kowe bojomu upamane saka kaduan ngundang ya ming Kang Sarju. Ya. Tapuk kuwi. Bagong Sarju anggepe. Gus, Ndara kula Rama Badra. Apa Kakang? Lah kersa ndika ngados pundi? Yen saka penemune Kakang Semar kepiye? Aku mundhut wawasanmu, Kang Mas. Apa diajeng? Sekaripun sampun kula petik, menika sampun kula anggi cundhuk Kang Mas. Iya, wah. Dasare Kang Slira iku wanodya ayu. Bareng nganggo cundhuk sekar, wimbo saya mencorong tejamu. Kang Mas Rega menika remenipun tungtung alembono ngaten. Sengit aku. Yung nek pancen ayu tenan apa dialem ayu kok ora gelem. Nek weruh kok ngono ki seneng aku ning prakteke nang omah ora dadi. Bojoku nek karo aku anane ming nyengol-nyengol. Muring-muring. Oh wadamu kok arep dicocoke karo Ndara ayo bumi karo langit. Jan suwiyah-wiyah tenan nek bojoku ora aku. Bojoku ki rak iso joget. Anggere mulih pentas ngono sandangan sing reget ngono ki. Iki kumbake. Kowe ya gelem, Gong. Atekno kepiye wong aku kalah Prabawa. Ya, aku ya mung ngono. Cilokoan. Wong lanang nggirai sandangane wong wedok kuwi. Nah ngono-ngono kuwi nek upamane klambi barang komplit e. Wah. Cilaka. Lah yo tok terus rak dondomi lambemu. Ngandhake lelakon elek kok dieter-eter. Kepiye Kakang Semar prayogane? Sakmenika ngaten kemawon. Saderengipun dipun timbali ingkang Rama kaliyan ingkang Ibu supados mangkenipun Ndara
tetiganipun kundur malih wonten ing negari Ngayodya. Ingkang kangge lerem sawetawis kula menika gadah tepangan pendhita ingkang lenggah wonten sacaketing wana Dandaka menika nam asmanipun Sang Tapa Begawan Wiswamitra. Menika papanipun wiyar menika upaminipun mangke ngayom wonten menika sawetawis menika langkung prayogi. Oh iya lamun mengkono kaya prayoga. Ayo enggal suwanana ngresani Sang Tapa Begawan Wiswamitra. Swawi lajeng kula dherekaken. Ayo diajeng mbajutke lagu prihatin mrihatinke wong tuwa ingkang nandhang gerah. Oh inggih menika lampah ingkang prayogi Kang Mas supados Kanjeng Rama tumuli dangan pikantuk jatining usada Kang Mas. Iya diajeng Rekyan Warasinta. Ayo Dimas Lesmana dherekno pun Kakang suwawi kula dherekaken. Nala garing pituruk Bagong aja kering gawe. Suwawi kula dherekke. Nggih monggo kula dherekke. Nggih monggo Gus. Derek ke garam. Laju tindake para putra-putra Ngayodya nalika semana wis wiwit ngambah wana-wasa ora kaya ingkang miling-miling pindha jangkung mider-mider kaya kinjeng tanpa netra. Ana wanudya ingkang paes rasekji wingking saking negari Ngalengka Diraja Sayekti putri raseksi wau nama pun Sarpa Kenaka kadangipun Nem Prabu Dasamuka. Kagiat mulat wonten satriya bagus kekalih watak wantunipun Sarpa Kenaka ingkang tetela wanita ingkang gesangipun namung nuruti dhateng ubaling hawa nafsu. Dupi presa sigiting citranipun Raden Lesmana Widagdo tuwin Raden Rama Badra kaya kepanduk jemparing asmara pados reka daya swados saged manggi salah setunggaling priya ingkang dipunanggep saged ndadosaken kagiwang raosing manahipun.
kagiatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Wela jagat Bendoro nyuwun pangapunten Raden kula aturi lerem rumiyin kula aturi kendel kula nyandhet tindak paduka ora ngono kowe sapa dipun tepangno kula menika pun Sarpa Kenaka kula nuwun inggih panjenengan sinten Raden aku Lesmana Widagdo ya Murdaka Lesmana Widagdo tobat lah kok tadi cocok karo asmane apik mongko panjenengan menika Sigiting Citra nggih persasat saged jugrokaken betenging ati kula kepantuk jemparing asmara kula nuwun sewu keperanan kalian paduka Raden mboyo aja kaya ngono lagi kepethuk lah kok dadi kowe tega mentol ngucap ing kaya mengkono iku ora prayoga kula menika kulina blaka suta nek panjenengan kula niku kedanan kula niku seneng ya kudune kula matur napa wontenipun isan-isaning manah kula blakaken mboten badhe kula tutup-tutupi nanging rak ya kudune sinamudana kedangon dadak sampun sinamudana panjenengan nek ora dong ora tanggap sasmita malah mboten mangertos yen to kula niku peranan kalian paduka Raden apa mbok inggih yo panjenengan dalem kersa kula ladosi Raden apa karepmu kula menika sak sampunipun mangertos dhateng kaendan paduka Sigiting Citra paduka kula lajeng ngraosaken kados ngemprok-emprok raos sing manah kula parikedah kula tansah cecaketan kalian paduka Raden aja sembrono lah kok dadi kaya mengkono golek priya liyane aku durung seneng omah-omah panjenengan mengko namung dereng kemawon menawi sampun prisa kawontenanipun kanikmatanipun tiyang emah-emah tentu panjenengan kersa kula ladosi iya nanging aku ora butuh kok ladeni wis to golek priya ingkang kira-kira gelem nanggapi katresnanmu nanging aja aku kedah namung paduka ingkang kula ladosi Raden aku duwe kanca nek mbok menawa bisa nampa katresnanmu sinten ya enten ana sak pentara mengko ben wonge mrene oh inggih kula tenggo tobat satriyane bagus kaya ngono mesti kancane ya bagus ngluwi kebagusane satriya iki muga-muga gelem tak ladeni dadine aku ki iso entuk jatining pemarem mengko ta diajeng tobat suarane pindeng-pindeng kaya ngono ki mesti irunge gedhi coba kaya ngapa satriane kula Kang sapa kowe aku calon tetimbanganmu ora sudi ya wis wah bobrok awakku piye nolo gareng keplaki kula malah ora gelem karo kowe nyawang mun mboten gelem ning upamane rika gelem kula ya mbah nyerengenges kaya ngoten kowe jajal kono truk arep apa kowe wong elek irunge dawa ngarang irung dawa ngene iki sing langka ya malah kepiye to iki arep apa kowe rene diutus Ndara Lesmana mau kon nemoni kowe. Minggat to kono ora sukti aku. Sak pejagong karo kowe nyawang kowe wis jelih aku. Moh aku rembugan karo kowe. Kae sing bagus kae kon rene. Weh lah mesa ora kanggo awakku. Ya wis nrimo.
Kang wis weruh Ndara Lesmana, weruh liyane ya sengara tangguh. Aku tak njajal Putruk. Oh, kowe meneh. Kowe kok arep ana paribasan arep nglamar putri malah saya ora karu-karuan. Raden Lesmana, aja ngewak-ewak aja gawe gelo. Kowe gawe gelo rasane atiku kuwi mung kowe durung ngerti. Nek ngerti aku kuwi sapa? Aku kuwi sakjege wong duwe kekarepan ora tau ora kelakon. Aku duwe idam-idaman kudu kelakon, aku duwe kekarepan kudu kasembadan. Lah nek kowe cilik ora gelem nanggapi gedene kowe nampik marang aku, aja takon dosa. Mesti tak rudo paripeksa. Ning nek wis kelakon tak rudo paripeksa, aku terus tukul rasa panginggit-inggitku, ora wurung mesti kowe mati saka tanganku. Kowe gelem apa ora nglateni aku Lesmana? Janjiku ora gelem manut karo aku, aja takon dosa kowe Lesmana. Lesmana tak ladeni ya wong bagus kowe manuta karo aku ora-orane yen to kowe gelo rasane atimu nek kowe wis ngerti aku ki sejatine sapa kowe aja gawe gelo atiku lho Lesmana aku ki wong sakjege ora tau kagelan aku duwe kekarepan apa-apa kudu kelakon ning nek kowe ora gelem nanggapi apa ing dadi katresnanku arep tak kiwakke nanging genti gedeng keburu sengit ingkang bakal tak tindakke apa aku kudu tega mentala mateni kowe nek kowe mati saka tanganku rak ya emane-man temen wong bagus kaya ngono kok kudu tak pateni manuta ya Lesmana aja sembrono aku ora saguh kok ladeni wis kono prayoga kowe golek priya ingkang saguh nuruti kekarepanmu ning aja Lesmana kudu kowe aku ora saguh nek kowe ora saguh apa kowe njaluk tak pateni nek panjen kowe bisa mateni Lesmana paten ana legane atiku ngempeng loro nggih pati kene mergane pati aduh Dewa Bathara Lesmana kowe tega mentala karo aku kowe arep tak pateni malah kowe ngrangsang nyandak irungku kok pites nganggo sak apa nganggo kekuatanmu ingkang linuwih nganti rusak irungku ana paribasan wis sempal senajan to durung pisah perkara iki dadi atur ora trimo dadi atur ana kersane Kakang Prabu Dasamuka Kakang ketimasan Kakang Ah
kacarita awit saking gila kaworan muntap rasaning panggalih Dian Lesmana ingkang dipun ancam sirnanipun dening Risang Sarpa Kenaka tanpa antara sigra nyandak grananira utawi irungipun Sarpa Kenaka den pites ngantos risak grananipun satemah jeleh-jeleh Anjula Kepati wangsul wonten ing negari Ngalengka nedya caos palapuran wonten ngersanipun ingkang Raka sini gegantu ingkang Winursita nah niki wonten madyaning marga negari Ngalengka kang kinarya sabeting carita Narendra Ngalengka kepareng lenggah wonten ing Tarupagung wangunan gedhening perbawane Narendra Ngalengka nganti kaya bisa nggunjingke bawana kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten negari Ngalengka Diraja ingkang asta pusaraning praja kepareng jejuluk Prabu Dasamuka ya Prabu Dasanana ya Prabu Dasagriwa ya Prabu Dasabau ya Prabu Dasasirsa ya Risang Rahwana anuju risa juga Prabu Dasamuka kepareng miyos siniwaka lenggah wonten telenging dampar kencana dinadhep ingkang rayi kekalih ing apaes raseksa sak gunung anakan gedene kepareng kekasih Raden Kumbakarna dening kang bagus warnani Rayinata ingkang lenggah wonten ing kasatriyan Kuntara kepareng kekasih Raden Wibisana
ya Raden Gunawan. Sinambetan piswanipun pepatih dalem ingkang maksih kaleres bapa paman kaliyan Sri Narendra kepareng awasta sang Kinopatih Prahasta Lenggaira Pratih Munapapatih Prahasta mengkaraken sanggya para mantri Bupati Nayaka. Merainusmu Banyuwang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer niki dungane ingkung lir wuwusing pinipanca babatoking ayam wono marak mangwuh bermara ngeraboso kusuma parasyana arum uyi Jagadewa Bathara Mas Patik Raja Dewaku Jagat Gunawan wonten mengendika ngadhawuh Koko Prabu Prayoga nanggon mulungguh sampun boten kirang setunggal menapa Koko Prabu Kumbakarna Prayoga nanggon ngadhep kaya ora kurang suwiji-wiji Kakang Prabu ya syukur Begja Sewu Paman Prasta kula nggih ndika ngadhep wenten ngarsa putra Bagenira kaprayogakna lenggahipun paman kepedihan kula nuning nggih sendika ngestakaken dawuh nggih sampun mboten kirang setunggal menapa piswanipun ing bapa kepatihan nggih syukur Begja Sewu kalenggan iki pepak inging padha mara seba Kakang Prabu ya rumangsa bombong rasaning panggalipun Kakang lamun kalane pun Kakang lenggah ana madyaning Tarupagung wewangunan sineba kabeh sanggya para mantri Bupati Nayaka mudune para prajurit sumrambah para kawula dasih iku ingkang tak karepke kula nuning nggih Koko Prabu ya nggih kemarin kula munjuk atur wonten ngarsa Maduka ya arep matur kepiye estunipun badhe nyuwun prisa oh arep nyuwun prisa inggih arep takon apa Koko Prabu sumengko rasing penggalih nimbali dhateng ing rayi tuwin paman Prahasta sarta sedaya para punggawa kepetang narpa Cundaka Koko Prabu tentu kagungan kersa mila kersanipun Koko Prabu kados pundi ingkang rayi cumadong dawuh Boyo wonten kemaring karsa kados pundi lajengipun dawuhna pumpung menika pepak andher sanggya para kawula. Ya Gunawan.
nek kowe takon perkara wigatine kowe tak timbali kabeh wae tak timbali supaya ngadep ora ana liya mung nedya tak punduti wawasan utawa kowe kabeh arep tak takoni seprono seprene aku duwe kekarepan durung kelakon aku duwe kekarepan seprono seprene durung kelakon malah kepara olehku duwe kekarepan kuwi sadurunge aku kisruh karo Kakang Danaraja. Inggih. Nalika semana aku duwe idam-idaman. Arep goleki titising Betari Widawati. Nanging nganti pirang-pirang puluh warsa aku durung kelakon manggihake wanita ingkang sulistyaning warna ora ana widodari ingkang amadanana kejaba kuwi kalenggahan perbawaning Betari Widawati kowe karo kowe wektu kang wis kepungkur tak kongkon ngingseping sepawarta mbok menawa krungu ana wanita ayu ingkang katon mawa teja kudu enggal diaturke ana kersanipun Kakang nanging wis babe nganti tumeka wektu dina iki durung ana siji-siji ingkang ngaturke yen kowe weruh putri ingkang sulistyaning warna. Nah, Kang mangkono. Wektu iki sih tak sabar-sabarke aku pisan meneh arep takon karo kowe kabeh. Biyen kowe saguh tak pasrahi golek putri ingkang dadi panitisaning Betari Widawati. Sejatine wektu dina iki kowe salah sijine wis entuk wis kasembadan weruh putri ingkang mawa teja ingkang iku panitisaning Betari Widawati wis sapa durung nek wis matura nek durung ya matura kelakon leh ku kethok jagamu kita risangi ngandikan mabukuh samadya padha jeger kaya Tugu Sinukarta Raden Wibisana Dian Kumbakarna saya-saya Sangrekyana Patih Prahasta Patih Prahasta ngraosaken nyawanipun sampun wonten bun-bunan awit anggenipun kepasrahan pados wanudya titising Betari Widawati dereng saged kasembadan ora kaya ingkang bertek-bertek saking katebian Kakang Prabu ketewasan Kakang Prabu Kakang Prabu ketiwasan patenono wayaku Kakang tulalu aku patenono aku njaluk talaning pati Kakang Prabu dosa muka Sarpa Kenaka apa Kakang bengok-bengok kaya bocah kami gilan ana wigati apa ana wong ingkang bakal gawe cilakaku ya senajan iki wis bisa kelakon gawe cintrakaku ya mung tujune aku iso ngendani terus aku ora sida dipateni piye ana wong arep mateni kowe iya Kakang Prabu sapa iki tumindak kaya mengkono dadekno sumurupmu Kakang iki mau aku ngambah Jumantara rada kado anaburku nganti tekan tlatah tanah Sabrang mabur ndadak adoh-adoh kelayapan adoh-adoh tanpa guna bareng bali lara awake sambat kowe bayi wingi sore duruhun aku njaluk pangapura minggat karo sapa kowe sing ngeterke aku
Kuswaldi. Oh. Wis tak batin. Duwe sedulur wedok ora pati genep akal nalare kok minggat wae. Ora urung wis kaya ngono kuwi. Wis gek kepiye nek kahanan kaya ngono kuwi? Apane sing lara? Irungku. Irungmu. Iya, Kakang. Liyane ana sing lara ora? Ora, Kakang, ora ana sing lara ya mung irung iki kok, Kakang. Engko gak ana liyane ning tok delikke mergo kowe pekewuh arep matur ngersani arep ngaturke. Ora tenan kok, Kakang, ya mung irungku. Nganti godres getih kaya ngene. Malah nyerak-nyerak gupai sandanganipun, Kakang. Mundur. Dadi wedok ora iso njunjung derajating wong tuwa, malah senengane gawe wirang. Kon leren lelenyian minggatan karo wong lanang ora nggugu tenan. Duwe bojo menungso tak rilani. Kepengin duwe bojo buta. Duwe buta, mbok apa bojo buta wis tak rilani. Kaya apa mengkaro yuyu rumpung kowe seneng. Njur sing dialapke apane? Ya mung seneng capite le mingit-mingit. Apa ora gugu karepe dhewe sebel suwe-suwe aku. Watu tok deplok kowe. Sedulur wedok gawe wirang. Kowe iku aja dadi sedulurku. Adine Prabu Dasamuka, Narendra iki gedhe panguwasane, gedhe kawibawane. Dadi apa kowe? Kelayapan turut jalan wanita pelanyan nggo karepe dhewe. Setan. Ya aku njaluk ngapura, Kakang. Ngapura apa? Janjiku ora gelem nglereni lelakonmu kaya ngono aja takon dosa. Ora lakon nganti kaya ngono kuwi apa sing diku jalaran? Aku dirodo peksa arep dirodo peksa karo satriya. Satriyane apik ora? Bagus banget. Kowe arep dirodo paripeksa karo satriya bagus. Iya, Kakang. Kowe ora gelem. Moh aku ora keperanan, aku ora seneng karo satriyane kuwi. Kowe iki omong tenan prasaja apa kowe goroh? Omong tenan apa goroh? Iya, Kakang. Ayo, janjiku ora gelem bloko aja takon dosa. Njaluk tak unek-unekke sing luwih seru. Bengok iso-iso tekate kok prei. Ayo gelem ngaku ora karo aku, ana ngarepe wong tuwa. Kakang, ya sajatine aku keperanan ning aku arep munggah-unggahi satriyaku ora gelem tak ladeni banjur irungku dicandak nanging diuntir tadi kaya ngene, Kakang. Aku ora trima banget. Ha wis kuwi sing dijaluk ya kaya ngono kuwi. Nyenengi wong ngene ora seneng, ya ora kena dipeksa-peksa, dasare wong wadon nekat wae. Kuwi sing kok jaluk kaya ngono kuwi. Nanging aku arep matur ana ngersane Kakang Prabu. Matur apa? Leku gumun kuwi satriya kuwi mau. Satriyane ki rak loro to, Kakang. Iya. Nek sing siji mono ora tak ganggu gawe, ora tak ceraki mergo wis duwe bojo. Ning satriya sing siji kuwi rak satriya wong ketok le mlaku ya mengijen, bareng tak ceraki kok ya ora gelem tenan, tak peksa-peksa arep tak ladeni ora gelem. Nah nek sing siji mono aku percaya wong dasari nek le bagus ya bagus, ning garwane ya ayu, mongko mencorong mawa tejo. Sapa? Sapa? Ya putri kuwi mau, Kakang. Putri ngendi? Sing tak temoni ana madyaning alas, satriyane loro, putrine siji. Sing mencorong nggon sisih ngendi?
ana palarapane. Ana bathuking katon mencorong. Iya, Kakang. Mas Patik Raja Dewa Sinanggota sedah kapuranto angrang sangwang langkai kapurancang Paman Prasto kula nggih mangsu mingkir oh nggih sendika nyuwun pamit madal pasilan pun gek semingkir ora sanggo gamelan oh nggih nyuwun pamit Kumbakarna apa Kakang pasewakan wis rampung bali yo nang papanmu oh iya kowe ya ora sanggo gamelan oh iya Gunawan pun wonten dawuh bali yo ana kasatiran Kuntara ih sendika ngestokaken dawuh apa Prabu Sarpakenaka apa Kakang Prabu Lemuruh Putri Ayu sing mencorong mawa teja nang ndi tanah Pernae Gonku weruh ora sah seru-seru ndak krungu wong kono-kono nang ndi nang ndi lemu weruh ana tengah ngalas Dandaka Kakang ana ngalas Dandaka iya ning ayu tenan Kakang aku weruh wanita ayu kurung tau ngerti liyane kejaba mung kuwi ning cetha palarapane gumebyar mawa teja iya Kakang ya tak terima nang ndi mau Dandaka alas Dandaka iya Kakang ya lah terus iki lek lara iki kepiye yo diku nambake tak paringi dhuwit iya Kakang matur nuwun ya Kakang ning kuwi karo sing rong dina sewengi Kakang Prabu kuwi aneh-aneh wae wis kono gek tambake ora kiwah kuwi sampluk sisan kuwi kaki kala mrica wonten dawuh mrene Tenan Jaya ten prayitna Rama ten prayitna guna sembarangan ya sembrono kala mrica lha wonten dawuh Rama aja kaget kowe adoh tak awe jarak wimbasa tak raketke. Oh nggih napa ajeng enten dawuh. Kowe arep tak jak mabur. Lha ajeng tidak pundi? Yes pokoke kowe melu aku, sago apa ora? Oh lagi sago. Lah didhawuhi kalih Rama Prabu napa mboten purun. Mah hidup-hidup weruh pengalaman tekan ngendi ngoten to. Marai nambah seneng ing pikir. Ya wis ajeng tindak pundi kula menganut mawon. Yo tindak sakniki no mangke. Ayo dereno jujuk alas Dandaka sedika. Manjiko orang jeroning gembolan
miling-miling kaya jangkung mider-mider pindha kinjeng tanpa netra. Prabu Dasamuka Dupi wis dumugi wonten sak nginggiling wana Dandaka. Rinasa kaya matek mantram panglimunan kagiat njala kepati raosing panggalih Prabu Dasamuka Dupi mulat wanudya ingkang sulistyaning warna mencorong larapane nyipta lamun menika panitisaning Bathari Sriwidawati sigra mbudidaya murih sageta mondhong wanita ingkang dumunung wonten ngarsanira sigra mengker ngupaya reka daya mamrih sang putri saged dumunung astanira. Kaki kala mrica kula Rama. Aku duwe idam-idaman bisa kelakon waton kowe nulungi aku. Kowe lha kersane Rama terus pripun kula kena ajeng kena apa? Nggih ngendika mawon sing cetha ngoten to. Pelune niku karuwane kula temandang. Ning kowe saguh nuruti apa kang dadi perintahku. Nek kula ngoten menganut mawon. Dawuh napa gitu kula tandangane ngoten mawon. Nek panjenengan kowe gelem, saiki kowe tak dadekke kidang. Lho, tak dadekke kidang ana wong ayu. Giri godanen supaya weruh kowe. Ning nek arep dicekel, kowe kudu mlayu. Nek diceraki kowe kudu mlayu, ning nek didoi kowe kudu nyerak mergo niate ming giri godha karben putri mau pisah seka wong lanang loro kae. Oh nggih, kula mun manut mawon. Nggih, anile iso dadi kidang pripun? Tak sesuwun ana ngersane Hyang Kalalodra. Muga-muga kowe bisa wujud dadi kidang kencana. Gageh budal. Wanutya ayutama ngambara ruming kusuma Kang Mas apa diajeng buron wana menika werni-werni nggih Kang Mas. Iya. Menika wau kewan ingkang ageng wau naminipun Dwi Pangga, lajeng wonten Handaka, ugi wonten Wraha, wonten Taksaka. Tuwin ingkang kepetang kewan galak menika Singa Barong, Bialab-alabal. Nanging menika wonten sato kewan kok damel bingah raos sing manah kula. Menika menapa Kang Mas? Kuwi kidang ulese kencana. Ketingal ngremenaken nggih Kang Mas, kula kepengin nyaketi dhateng kidang menika. Paring menapa mboten? Diceraki ya ora apa-apa awit kuwi dudu kewan galak diajeng. Kula nuwun inggih. Melajar Kang Mas. Ya wis pancen kewan alasan iku rak katone mono kuthuk nanging sejatine iku isih jarah mergo ora tau weruh jalma menungsa. Yen wis dingu dening menungsa bisa tutut saya suwe bisa njilma mengkono. Kula nuwun inggih mendah bingaraos sing manah kula upaminipun saged
gadah kelangenan Kidang Kencana menika Kang Mas. Menika dateng malih Kang Mas. Kumuning pikirku anggere diceraki kok mesti terus lunga. Ning nek tak tinggal mundur banjur ngetok meneh. Kewan kaya bisa ngiri godha. Kang Mas, apa diajeng? Menawi kepareng kula badhe nggadahi panyuwun. Apa panuwun? Monggo Kang Mas. Kersa nyepengaken kidang menika Kang Mas. Oh ya to lamun mengkono ora perlu jeneng kita waspatir. Pun Kakang ing saguh nyekel kidang kae. Nanging diajeng rekan Warasinta kudu ngenteni ana ing kene awit papane rumpil supaya direksa dening Dimas Lesmana. Inggih, Dimas Lesmana wonten dawuh. Mbak Yumu reksanen pun Kakang arep ngoyak Kidang Kencana kae. Mbak Yumu aja kok tegake. Kula nuninggi sendika Kang Mas Regawa. Wis diajeng leremo sawetara kidange tak oyake. Kula nuninggi ing atos-atos nggih Kang Mas. Kacarita Raden Rama Badra bidal nedya nyepeng Kidang Kencana ingkang bebeda tuwin narik kawigatening penggalipun Dewi Rekyan Warasinta. Nanging bawaning ngajeng wis den uningane bilih Kidang Kencana menika sayekti. Reka dayanipun Prabu Dasamuka kinarya pamikatsih penggalipun Risang Warasinta. Mila sinajan to den bujung dening Raden Rama Badra. Saya dangu saya nebih sangsaya tebih lampahipun Rama Badra kalian papan ingkang dipun lenggahi dening ingkang rayi tuwin ingkang garwa. Kocaponat kala semanten gempung penggali Raden Rama Badra. Kidang Kencana ingkang ketingalipun tutut nanging menawi dipun caketi nyelentik anggenipun melampah ketingalipun namung ginjal-ginjal nanging saged melajar tebih awit saking dukaning penggalira Prabu menapa Raden Rama Badra sigra ngembat marastra keparengipun namung badhe dipun tamani ingkang dipun tamani namung salah setunggaling sukunipun supados lajeng saged kecepeng boten melajar malih. Kocapa Kidang Kencana dipun lepasi jemparing kasembadan kenging suku salah setunggalipun. Nanging bawanipun Kidang Kencana kedadosan saking kala marica. Sinareng kepanduk jemparing kebadaran sami saknalika. Bengok soro ngantos Rekyan Warasinta mireng kaget penggalira. Dimas Lesmana, kula Kang Mbok. Pun Kakang krungono swara bengok iki mau. Aja-aja Kang Masmu Rama Badra kesanja mbaya Dimas. Mboten Kang Mbok, kula atur pitados kawantranipun Kang Mas Rama Badra mbun badhe gampil kesanja mbaya. Nanging aku krungu wong bengok seru iku mau kuwatir yen to Kang Mas Rama kesanja mbaya utawa gumlundung ana ing jurang. Ora gage lacakan ana ngendi papan lenggah Kang Mas Rama. Aja kok tegake ya Dimas. Mboten menawi kula nilar Kang Mbok temtu dipun dukani dening Kang Mas Rama. Lah kok malah dadi kowe kaya ngono kepiye to? Pun Kakang wis ngrilani pun Kakang ora usah kok tunggu pun Kakang bisa njaga keselamatanku dhewe. Wis to Dimas, lacakan
Kang Mas Rama ana ngendi aku kuwatir yen to Kang Mas Rama kesonjo mboya gage kono golek ana. Aduh Kang Mbok. Kula menika kedah ngreksa paduka. Menawi paduka kula tilar ngantos wonten menapa-menapa temtu kula dipun dukani Kang Mas Rama. Mila kula tetep wonten mriki. Yen Kang Mas Rama kesonjo mboya nandhang tatu utawa gedhe-gedhene tumaning seda, apa kowe ora rumangsa kelangan? Kula mboten pitados menawi Kang Mas Rama kesonjo mboya. Awit Kang Mas Rama menika satriya ingkang linangkung. Menawi namung mengsah kidang sepinten bangganipun. Iya yen to mung kidang yen ana bebaya liyane sapa ngerti Dimas, mbaya wis to kono buktekno. Lah wong mingkari jengkar sawetara mbuktek kelakon apa lah kok dadi jeneng para ora gelem nuruti apa kang dadi dawuhipun Kakang. Ewaya ing pambudi ribet raos sing manah kula badhe nilar Kang Mbok kuwatos Kang Mbok kesonjo mboyo. Wis dunek kaku iso njaga keselamatanku dhewe kok kowe ndadakku kan perceka. Wis to Dimas, aja gawe muntaping panggalihipun Kakang lho Dimas. Kadangmu tuwa Kanjeng Pangeran Rama kuwi kadangmu tuwa. Yen nganti kadangmu tuwa kesonjo mboya, kena bebaya apa kowe rila? Sampun platur pitados Kang Mas Rama mboten badhe nandhang kanin, mboten badhe kesonjo mboya. Dimas Lesmana. Pun wonten pangandika ing adhawuh. Aku ngerti seni-sening atimu Dimas. Kados pundi Kang Mbok? Rening biyen rikala budal ning negara Mantili kuwi kowe sak kloron karo Kang Mas Rama. Nanging kepeksa Kang Mas Rama ingkang bisa antuk kemenangan wusana ingkang kelakon boyong Rekyan Warasinta kuwi kadangmu tuwa. Mongko nek ora goroh karo batine kowe yo mesti kepengin boyong Rekyan Warasinta. Nek ngono ana lelakon kaya ngene iki, kakangmu pisah karo aku ana madyaning Wanawasa. Upama kakangmu cilik lara gedhe tekaning pati, malah kebeneran tumrape kowe mergane kowe mamrih karo aku Lesmana. Kang Mbok nyuwun pangapunten. Keladuk pengendikanipun Kang Mbok. Sak gluguting kolang-kaling jiwawut pinara sasra. Kula mboten badhe ngucap ngrasani kumawantun gonjak kaluhuranipun Kang Mbok Rekyan Warasinta. Katresnan kula kalian Kang Mas Regawa menika tulus lair terusing batin. Mboten badhe kula menika tata lair kanca nanging kula badhe nyuduk saking wingking mboten badhe kelampah. Katresnan kula kalian Kang Mas Rama menika mboten dawah lair nanging tandhes dumugining batin. Kedung jero karuan len jajaki nanging jerun atining menungsa sapa ngerti lho Dimas. Menawi mekaten kula kedah nglacak Kang Mas Rama. Aku percaya kowe ora duwe pamrih werna-werna karo pun Kakang, janji kowe gelem goleki Kang Mas Rama Wijaya. Ih, menawi mekaten badhe kula padosi. Nanging rening kula menika sampun kaparingan purba wasesa. Kula kedah ngreksa kayuwananipun Kang Mbok, mila kula sagah kisah nanging kula badhe tilar weling kalian Kang Mbok. Karepmu apa? Papan palengganipun Kang Mbok badhe kula terapi Rajah Kalacakra. Kang Mbok sampun ngantos melangkah saking papan ingkang sampun kula garit mawi pusaka menika minangka pratandha bilih menika sampun kula terapi Rajah Kalacakra Kang Mbok. Iya ya Dimas kadangmu kage golek ana. Nyuwun pangestu. Wah,
ana perbawane ora patut ya garitan lemah kae kaya Nyolowadi ya iki nek ora tak riku daya meneh tangeh aku kelakon mondhong putri kae ya anggere aku nganggo sandangan cara ngene iki mesti kelakon lek arep mondhong putri kae Sang Dewi kula nyuwun senjata pitulung wonten harta paduka Sang Dewi Panjenengan menika sinten? Oh, kula menika pendhita. Genturaken tapa wonten alas menika sampun sawetawis dangu. Nanging rening wana Dandaka mriki sampun dangu boten wonten jawah. Mila boten wonten toya ngantos asat gondang kula salit gondang kula sang putri. Menapa panjenenganipun kagungan toya menawi toya kula mboten gadah yen namung kenyan ganten kula teksih wonten menika wonten sadak kalih menawi dipun kersaken kula nuwun inggih kula trimah dipun paringi sadakan ganten saged kangge ngicalaken raos ngelak sawetawis kula suwun ganten kagunganipun Raden Ayu kula nuninggih kula sumanggaaken monggo kula aturi nampi gantenipun menika kula menika pendhita rening sampun kathah umur kula menika sagedipun namung brangkang-brangkang nanging rumaos sampun sayah boten saged majeng mriku kula aturi maringaken wonten mriki Raden Ayu oh inggih penemban monggo kula caosaken menika wujuding sadakan ganten kula aturi nampi candha kowe ora sisip panduluku cetha wanita ayu iki kedunungan prabawaning Betari Widawati aja nganti kesuwen prayoga tak gawa bali ana ing negara Ngalengka kowe kuwi sapa aja tumindak kaya ngono aku culna aku aja kok gawa lunga aja kok pisahke karo tetimbangan ora peduli nek pancen bojomu wong Tigdaya kono nututi apa kono nututi ana ing negaraku tak gawa bali ana ing Ngalengka Mas Lesmono kula Kang Mas lah kok malah jeneng sira Yayi nututipun Kakang sapa ingkang reksa mbakyumu nyuwun pangapunten menika wau Kang Mbok Rekyan Warasinta mireng pambengoking tiyang kapenggalih menika suwantenipun Kang Mas mila kula dipun dhawuhi nglacak awit menawi kula mboten purun nglacak kula malah dipun dukani kalian Kang Mbok Rekyan Warasinta dipun anggep kula menika tega mentala dhateng kadang sepuh. Dadi jeneng para nututi marang pun Kakang iku ingkang paring dawuh ya mbakyumu kula nuninggih Kang Mas.
ingkang bengok swara menika wau sinten? Iki mau sejatine ingkang bengok swara iku pambengoke Kidang Kencana. Jebul Kidang Kencana kae kedadian saka wujuding Gandharwa utawa buta. Mula bareng tak lepasi jemparing sikile mburi ingkang sisih tengen banjur dheweke kebadaran bengok seru nanging banjur ilang tak kedhepke mbuh ana ngendi. Durung ilang gumuning ati Dimas Lesmana wis tekan kene. Inggih syukur bejo sewu menawi Kang Mas mboten kesonjo mboyo. Ayo. Aja nganti Mbak Yumu ngenteni marang pun Kakang lan Siadi enggal dicaketi papan lenggahe Mbak Yumu Ryan Parasinta. Dimas Lesmana, kula Kang Mas. Diajeng Ryan Parasinta nang ndi? Mbak Yumu ana ngendi? Kang Mas, mboten skeca raos sing manah kula. Kala wau sinareng kang mbok paring duka ingkang kathah dhateng kula. Kula sagah madosi Kang Mas Rama nanging kang mbok kula aturi lenggah mboten kepareng ngelangkai Siti ingkang sampun kula garit mawi pusaka tuwin kula trapi Rajah Kalacakra. Nanging menika wonten tapak sanes mongko cetha menika sanes tapaking putri sawetawis taneman mblasah kasulayah menika Nyalawadi duka kenging perbawaning menapa. Ora patut banget. Apa Mbak Yumu ana ingkang ngiri gudha? Mongko iki ana ing alas. Apa Mbak Yumu ditadah kala mangsa kewan galak? Ayo digoleki Yayi, monggo kula dherekaken.